dari Surabaya menuju Makassar, lalu dilanjut ke Luwu. Bandara Sultan Hasanuddin Makassar. Perhatian, para penumpang pesawat udara Lion Air. Aman kate kaya sing kados parepatan dikenggan niku sampun paripurna. Boten badhe kula indhari malih sawi kula pindhen namung malih sapunika papan kula dermaga kasihan kamtapno para wadya kula ing sing piranti gegaman saderengipun perlu among biyomi lampahipun Kyai Bratasena badhe tumedhak wonten ing pucaking gunung Condroloko Widrajata. Ingkang kula atur panuwun adamel sanggahan menawi dipun tosih awitipun diganti agengipun seminggu didukung oleh Benteng Kulon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baru bertemu channel ini, silahkan di subscribe, like, serta komennya tentu sangat ditunggu-tunggu agar supaya channel yang meliput santri ini bisa semakin berkembang ke depannya. Terima kasih. Sampai dulu dengan selamat. Ini pas lagi habis hujan deras. Pada sore hari ini sudah nyampe di Pondok Pesantren Darul Wafa Moilong, Sulawesi Tengah. Inilah suasana Pondok Pesantren Darul Wafa. Ini di belakang saya adalah masjid. Ini sedang ada pagelaran dalam menyambut Khataman Ihya yang pertama kali di Pondok Pesantren Darul Wafa. Terima kasih.
Suwan pakem ira wonten ing ngarsa manira paman. Rekan pangestanipun inggih anak nata rapi Sowan kula mboten manggalang setunggal punapa. Boten namung kula ngaturaken sukembang aturgi mugi kunjuk sandhating pepodo. Nggih, paman kula tampi. Awas sami-sami dipunprayogaken anggen punenggah. Ayo nggih saben mboten kirang prayogi. Lenggahipun ingkang pamaning kepatosan kandhani. Paman patih triya sepuninggi. Wangsul dhateng Bapak Supremo. Andadosaken bombong raos sing manah kula ingkang tanpa pamit awit rawuh janjiku. Obat mboten enggal wonten rawuh wonten Kundapi Agung Kainastina Saiti. Kula kerusan salah setanan Raja Amon dawuh titahipun Bapak Supremo. Dengan menika kula sun rawuh wonten ing negari Ngastina menapa dadosaken kakiyatin manajengan menika Bapak Supremo. Mari wonten bapak tinimbalan mangsa saking kawendikan Sukalima. Pindha kula jangkajeng pisan dugi. Upami wonten suwakipun jopahipun ingkang bapak sekalian mboten mari kula toleh-toleh. Awit tanpa dawuh timbalanipun inggih anak Prabu ingkang sinuwun mboten kados prikenggan menika. Asal penasaran kula sampun ngajantara wonten ngarsa paduka inggih anak Prabu pindha setirak teta amat tawan cenjing. Bilih para kawula samya ayat tengger